Abot lelakonku iki tresnaku sing tulus dispeleke wong tuwane amung merga padha donya tresnaku ora dipercaya nanging kuwi kudu tak tampa duh wong bagus pepujane ati aja nganti kowe janji janji tak buktene aku bisa gawe uripmu mulya nadyan rakosa aku lila aku lila rasane ati tambah dodo sanadyan kasara aku tulus jiwa raga insya Allah dikabulno pancen abot nanging ana hinae muga tresnoku bisa kabulno abot lakonku iki tresnaku sang tulus dispeleke wong tuwane amung merga pandha donya tresnaku ora dipercaya nanging kuwi kudu tak tampa duh wong bagus pepujane ati aja nganti kowe janji janji tak buktene aku bisa gawe uripmu mulya nadyan rakosa aku lila aku lila rasane ati tambah dodo senadyan nasara aku tulus jiwa raga insya Allah dikabulno pancen abot nanging ana hikae muga tresnoku bisa kabulno aku lila rasane ati tambah dodo senadyan tasara aku tulus jiwa raga insya Allah dikabulno pancen abot nanging ana hikmahe
Moga tresnoku bisa ngapokno. Baik.